Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Man akramaka innama akrama fika jamila sitrihi. Umutai sapa wong iku akrama kamulyaake sapa man ing sira. Ai akbala tegese madhep sapa man alaika ing atase sira. Bi'ta in kelawan aweh au mahabbatin atau demen au syukrin atau ngalem. Iku innama akrama ing pestine paring aweh mulya sapa man bika ing dalam sira ing pestine mulyaake sapa man bika ing dalam sira jamila sitri ing baguse tutupe Allah ai sitrahu tegese tutupe Allah al jamila kang bagus alaika ing atase sira walaula wujuduhu mongko lamun ora utahe wujude sitra ma akbalu mongko ora padha madhep sapa nas alaika ing atase sira man isine kathah sampean ganti nas rawu man alaika ing atase sira wala ahabbu kalan ora demen sapa man ing sira wala nadharu lan ora padha ningali sapa man ilaika maring sira bi ainir ridha kelawan peningal ridha idlawil tola'u karena lamun ningali sapa man alama ing atase barang anta kang utahe sira iku alaihi tetep ing atase man lastakdzaru mongko padha milang-milang gigu sapa man ing sira wa nafarulan padha lumayu sapa man angka saking sira wa khina idzin lan ing dalem nalikane innama akrama fika jamila sitri walhamdu mongko ta hamdu iku layam bagi ora prayoga apa ayakuna yen ta ana apa hamdu ora niku illa liman angin maring zat satara kakang nutupi sapa man ing sira laisa ora ana alhamdu puji ora niku liman akramaka kang mulyaake sapa man ing sira wasyakar kelan ngalem sapa man ing sira wala tahmadhu mongko aja muji sapa sira ing man akramaka wasyaraka wasyakaraka illa min haitsu ijra'ul khairi angin saking sekirane utawi nglakokake bagus iku ala yadaihi tetep ing atase tangane man la min haitsu innahu ora saking sekirane sak temene man akramak iku al mukrimu wong kang mulyaake wal muazzimu lan wong kang ngagungake hakikatan ing dalem hakikate idlaisa kran ora napa dalika mungkon-mungkon mukrim muazzim ora iku illallah angin Gusti Allah paman mongko te wong sapa iku akbala madhep sapa anasu menungso aling atase man wa akramu lan mulyaake sapa nas ing man faqat yaghlitu mongko teman-teman luput sapa man fayadha mongko delahake sapa man alhamdulillah ing puji wasana alan pengalem wi ghairi maudhihi ing dalem liyane panggonane hamdasana fayakunu mongko ana sapa man ana iku minal zalimin faqat yaghlitu mongko teman-teman luput sapa man wayara mongko ningali sapa man linafsi maring awak dhewe man wasfan ing sifat mahmudan kang den puji yastahiku kang khai sapa man bihi kelawan wasfan mahmud al ikrama ing den mulyaake wayakunu mongko ana sapa man iku minal jahilina tetep saking boro-boro wong kang bodho bi anfusihim kelawan awak dhewe man an-nadhirina kang boro-boro ningali ila amalihi maring amale man al-ghafilina kang boro-boro leli an minnatillahi saking anugrahe Gusti Allah alaihi ing atase man wa hadzarahu mongko meden-medeni so iman
sapa al-musannaf min hatainil ghaltataini saking karo-karone keluputan loro ma sahibaka orang ngrewangi ing sira ailaisa tegese ora ana sapa sahibul hakiki sahib kang sak nyatane ora iku ilaman angin wong sahibaka kang ngrewangi sapa man ing sira akbal tegese madhep sapa man alika ing atase sira bi ihsani kelawan gawe bagus man wa wa hale utaiman iku bikai bika kelawan cacat ira iku alimun dat wong kang banget ngaweruhi ailam yamnahu tegese ora nyegah ing man min suhbati saking reruwangane man laka maring sira wa ikbali lan madhepe man alaika ing atase sira apa ma barang ya lamu kang ori sapa man ing ma min tafasili uyubika saking boro princi-princine aib ira wala salan ora napa dalika mungkon man ora niku illa maulakal karim angin bendoro ira kang mulya wa kadzalan niku kaya mungkon maulakal karim man utai wong takhallaqa kang gawe pekerti sapa man bi akhlaqi lan akhlaqi maulakal karim minas sadati nyatane pira-pira gusti apapun den as-sufiyati kang bangsa sufi al-arifina kang pira-pira makrifat billahi taala wa amal ladzilan anapun utai wong yashabu kang rewangi ladzi ing sira ma jahli sarta bodhone ladzi biya kelawan uyub dhuwur nika iku falaisa mongko ana sapa ladzi ora niku bisahibin tetep kelawan sahib hakikatan ing dalem hakikate li annahu krana satemene ladzi kula yasbutu ora tetep apa sapa ladzi inda zuhuriha indal malikane pertelane uyub lahu maring ladzi wa in azamana lamun nejo sapa ladzi ala dalika ing atase mengkono-mengkono uyub falaisa iku fi maqdurihi tetep ing dalam kemampuane ladzi apa sabru sabar alaihi ing atase dalik wa in sabara lamun sabar sapa ladzi fala buta mongko mesti minta asurin saking tampa labet yalhaquhu kang tetemu apa ta'assur ing ladzi min dalika saking mengkono-mengkono uyub khairu man utai luwih bagus-bagus wong tasabu kang rewangi sapa sira tentu ing man iku man wong ya buka kang muri sapa man ing sira ayuriduka tegese ngarepake sapa man ing sira wayuk sira kalan milihake sapa man ing sira disiake ala ghairi ka ing atase liyane ira wayak tanilan merhatiake sapa man bika kelawan sira lali syai'in ora krana suci-wici ya udu kang bari apa syai' mingka saking sira ilaihi maring man ai walaisa sapa dalika mengkono-mengkono man ora niku illa maulaka angin bendoro ira auman utawa wong takhallaka kang gawe pekerti sapa man bi akhlaqi iklan pira-pira pekertine maula amma man anapun te wong yashabuka kang ngrewangi man ing sira li fi'lika krana penggawe ira ma'u sartane man wa naf'ika lan aweh manfaat ira lahu maring man iku falaisa mengko ora sapa man ora niku bisahibin tetep kelawan aran sahib hakikatan ing dalem hakikate li anna qasdau krana sak temene sejane man iku mujarradu qada'i hawaiji mligi oleh nekani hajate man mingka sangka awakmu wa idza zalama ka indal nalikane wis ilang apa gharaduhu sejane man faraqaka mongko misahi sapa man ing sira wa idza zala apa gharadu sejane man faraqaka mongko misahi sapa man ing sira bismillahirrahmanirrahim man akramaka innama akrama fika jamila sitrihi falhamdu liman sataraka laisal hamdu liman akramaka wa syarakaka wa sakaraka wong sing mulyakno marang awakmu iku sejatine lagek mulyake marang tutupe Gusti Allah perlindungannya Allah marang awakmu
wong sing mulyake awakmu iku sak beneré memulyakan tutupe Allah sing didokokno marang awakmu. Orang yang memuliakan kamu sesungguhnya sedang memuliakan perlindungan Allah yang diberikan kepada kamu. Jadi sampean dimulyakno kalih tiyang dengan diberi apa-apa, dicintai, di alam-alam niku sejatine mboten mulyaake maring sampeyan. Mboten napa menika nggih, mboten mulyaake dhateng sampeyan. Mboten mencintai dhateng sampeyan. Mboten ngalem dhateng sampeyan. Tapi sing dialem iku mergo anane perlindungan Allah, tutup Allah yang ditempatkan pada kalian sehingga kalian itu tidak tampak kejelekan kalian. Sebab orang itu kalau dibongkar, kalau didudah atine, ndak ada satupun orang yang mau mendekat, ndak ada orang yang mau mencintai, ndak ada orang yang melihat dengan ridho. Bahkan kalau tahu sesungguhnya apa yang ada pada diri kita, orang itu akan lari, orang akan menganggap kita kotor. Tapi kenapa kita dimuliakan oleh orang, dicintai oleh orang? Itu sebenarnya bukan kita yang dicintai, tapi adalah perlindungan Allah yang diberikan kepada kita sehingga kejelekan kita tidak tampak. Nah, nggih. Sampeyan dilem-lem kalih bojo sampeyan niku mergo sampean ditutupi karo Gusti Allah. Mulane bojo sampean ngalem. Kok lamun ngerti sejatine atine sampean niku piye? Kelakuane piye di luar rumah? Jomene kok ngalem-ngalem gelem mejeti. Ora kabur wae bejo. Nah niku. Terus kalau begitu gimana? Ya kalau kita memuji kepada Allah, bukan memuji kepada orang itu. Karena sejatine sing sampean lem niku tutupe Gusti Allah mboten tiyang niku. Paham nggih? Orang-orang misal contoh mencintai saya. Aku dilem-lem. Wah, Mbah Kiai ini kalem. Wis tuwa tapi cek bagus umpamane. Wong dilem-lem kaya ngono niku sampean niku jane mboten ngalem kula. Tapi ngalem tutupe Gusti Allah sing digokke ning ngene awak kula. Mula mujine ya meneng Gusti Allah. Kula niku mujine dhateng Gusti Allah mboten muji dhateng sing ngalem. Sebab sing dilem niku mboten kula tapi tutupe Gusti Allah. Terus falhamdu liman sataraka laisal hamdu liman akramaka. Sampeyan dikai alhamdulillah matur nuwun. Niku matur nuwune sampeyan dhateng Gusti Allah. Mboten dhateng tiyang sing aweh. Dene kok sampeyan matur nuwun dhateng tiyang sing aweh niku hanya sekedar karena orang itu menjadi lantaran pemberian Allah. Kita memang harus wajib bersyukur datang orang yang memberi kita. Tapi maknanya kita hanya karena orang itu menjadi lantaran Allah memberi kepada kita. Yang memberi pada hakikatnya adalah Gusti Allah. Maka jangan lupa ketika kita matur nuwun kalian tiyang niku alhamdulillah itu harus dibaca. Karena sebenarnya kita sedang matur nuwun pada Allah, saya dilindungi orang itu tidak melihat kejelekan saya. Sebenarnya kalau dia tahu kejelekan saya, jangankan ngalem, dia akan mencaci saya, dia akan lari dari saya. Nggih. Untuk bojo sampean bengi ngiliri sampean mejeti sampean dialem-alem. Bojoku kok setiamen ora neka-neka. Mergo ora atine sampean. Padahal waktu niku atine sampean ning juar ngono padahal.
atau ning ngene wong kono napa nggih mboten jajal nggih mboten nggih ngoten mboten wani to sampeyan kerek muni nggih ngene kok ya ora wani iki sebenarnya seperti itu. Maka nalikane sampean dilem niku aja pede. Ah saya gini. Sebab sampean sedang ditutupi oleh Allah. Ndak je urung paham ngene iki, paham yo. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, nek sampean ngalami dateng tiyang niku berarti sampean bodho sampean ora paham nek wong niku namung lantarane al-haqiqah al-mukarrim wal mu'azzim niku Gusti Allah. Nah, ngaten niku. Maka jangan kita menempatkan sesuatu yang bukan pada tempatnya. Kalau kita menyanjung orang itu berarti sanjungan kita di tempat yang salah. Sanjungan kita seharusnya kepada Allah. Orang yang salah itu hanya mengikuti aja. Kenapa nih? Orang yang kita sanjung itu hanya mengikuti saja. Zaman sebagai lantaran, ngoten mawon. Nggih. Ketika ada orang mengantarkan sesuatu datang jenengan dari orang lain dikongkon karo wong liya nyoiki sampekno kae si A. Saman dikei karo wong sing ning kono lewat si A. Sing sampean alem niku sing ngeterke apa sing aweh? Nggih sing aweh. Sing sampean alem niku sing aweh. Dene sing ngeterke niku mergo lantaran dikongkon. Jadi itu hamdu itu memang diperintahkan oleh Kanjeng Nabi. Malam yaskurillah, malam yaskurinnas, lam yaskurillah. Memang seperti itu. Tapi posisinya itu harus kita bedakan. Harus kita bedakan antara hamdu yang sesungguhnya dan hamdu yang hanya sekedar menjadi perantara. Bismillahirrahmanirrahim. Ma sahibaka. Dados kula wangsuli murate malih orang yang memuliakan panjenengan niku sesungguhnya sedang memuliakan tutup Allah, satir perlindungan Allah yang melindungi keburukan, kejelekanmu, kejahatanmu bahkan. Maka puji-pujian itu sebenarnya hanya milik Allah yang melindungi kamu dari aib-aib yang tidak tampak. Diumpetke karo pangeran. Nah, jadi bukan milik orang yang memuliakan kamu. Matur nuwun kowe menghormati aku, matur nuwun kowe aku. Bukan milik orang itu. Nah, sekedar ngerti saja agar kita jangan keterlaluan kalau kita terima kasih kepada orang sehingga pemberiannya itu akan menjerat kebebasan sampean. Contohnya sampean pemberian menjerat kebebasan sampean, sampean dikei duit 200 wis ora iso ngalor ngidul. Mergo sampean ndeloke karo wong sing aweh niku mboten ndelok kalih Gusti Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Ma sahibaka illa man sahibaka wa huwa bi'aibika alim. Wa huwa bi'ailika alim wa laisa dzalika illa maulakal karim. Jadi bukanlah sahabat yang sejati. Ma sahibaka illa man sahibaka. Jadi mboten menjadi sahabatmu kecuali orang yang selalu menemani kamu sedangkan dia tahu persis kesalahanmu. Ini sahabat yang paling baik. Atau sahabat sejatimu itu adalah orang yang tetap istiqomah dadi kancamu senajan weruh alane cacatmu, tapi dhek tetap ijek gelem berkawan dengan kamu. Iki ora ono meneh kejaba Gusti Allah. Tidak ada lain kecuali Allah. Allah itu tahu persis cacat kita, kekurangan kita, kurang ajaran kita, tahu persis. Tapi Allah tetap bersahabat dengan kita. Siap memberikan ampun, siap memberikan rezeki, memberikan nikmat, siap memberikan keselamatan. Tidak ada selain Allah, tidak ada. Sampean duwe kanca. Ngerti nek sampean iku olok cacate sampean wis ora usah kanca lagi, tak contoke bojo sing sampean gampang. Gampang nampa. Sampean di bojo.
Kenapa bojo iku kok napa menika selalu setia dateng sampean? Karena ora ngerti cacate. Ora ngerti cacate sampean. Coba ngerti cacate sampean yang terpendam dalam hati sampean atau apa yang sampean lakukan pada waktu di luar rumah. Nggih kados kalau mau. Dia tidak akan mau menyanjung kita. Kadang-kadang nyediakan wedang, nyediakan makanan ambek diglodak slok. Mergo napa? Mergo lagi ora cacate sithik apa rupane ten nggen HP sampean niku ditemokno sampean muni dik ngono bae lagi aneh. Wis srak-srok. Wis do pecah piring niku. Jadi tahu cacat sampean. Orang yang zat yang mau menemati sampean sebesar apapun cacat sampean, seburuk apapun itu hanya Gusti Allah. Mula jadikanlah Allah itu sebagai sahabat kita, bukan sahabat. Ini hanya bahasa saja. Jadikanlah Allah itu sebagai orang yang paling dekat pada kita. Jangan jadikan yang lain-lain. Yang lain-lain itu bohong semua. Cintanya tidak murni. Cintanya tidak ikhlas. Sebab awake dhewe nek salah moh. Nah, niku jenenge cinta yang tidak ikhlas. Apa meneh sing gelem seneng ki nek duwite akeh tok. Nah, nek ranti duit iki kanca model apa ngono kuwi. Segera buang, ganti teman yang bagus, masih banyak yang bagus. Nah, misalnya kaya kados ngoten niku. Lah, siapa yang paling bagus? Ya tentu Gusti Allah. Nah, ini kembalinya ke sana. Ojo mung mandek ning ngene menungso tok sampean niku. Biasanya nafsiri mandek ning ngene menungso tok. Ini tujuannya datang Gusti Allah, sing paling baik kepada kita Allah. Zaman karipan salat subuh wis ora apa-apa lah. Ngapura kowe nek gelem qadha, gelem njaluk ngapura. Zaman iki maksiat ya wis tak tanteni kapan kowe tobat njaluk ngapura. Kurang apane? Zaman beler dikek nikmat Gusti Allah kon gawe ibadah malah nggo apa ki sing nantang-nantang Gusti Allah. Gusti Allah tidak mencabut nikmat itu. Kadang zaman malah ditambahi. Ini kan saking apike Gusti Allah. Malah mula marilah kita jadikanlah sahabat kita yang paling dekat Allah Subhanahu wa taala, tidak yang lain. Semua nomor loro. Semua hanya cinta-cinta sementara, seneng-seneng sementara. Dunia ini hanya milik kita dan Allah. Yang lain kontrak semuanya. Bismillahirrahmanirrahim. Kecuali orang yang seperti itu, termasuk para sadatus sufiyah al-arifin enten wa kadza man takhallaqa bi akhlaqihi. Orang yang budi pekerti seperti budi pekertine Gusti Allah. Wah, orang sing dipekerti kaya pekertine Gusti Allah. Niku ten mriki dikandake orang-orang ahli sufi yang makrifat. Orang-orang yang ahli sufi yang makrifat itu tidak menerima, tidak menolak orang. Sekalipun itu orang bekas orang jual diri lah. Gampangane wong sing wis kelas berat lah nggone nglakoni maksiat, dia tidak akan menolak. Niku seperti Gusti Allah. Artinya dia berakhlak seperti akhlak Gusti Allah. Sebesar apapun salah tetap diampuni oleh Allah jika minta ampun. Terus niku ada niku seorang membunuh orang lain sudah 99 yang dibunuh. Tanya kepada seseorang pendeta, bisakah saya bertobat? Tidak bisa. Sudah terlalu banyak dosamu, 99 kamu bunuh. Ketemu dengan orang ahli tasawuf, orang makrifat, masih bisa. Asal kamu benar-benar tobat. Pergilah kamu ke sebuah tempat niku disyaratkan di situ sebuah tempat niku ning Mekah. Ning kono lah kowe tobat marang Gusti Allah. Nah, niku belum sampai di tempat, masih kurang separuhnya itu saja, masih kurang 1 meter. Dia orang itu mati. Tiang niku mati. Akhirnya malaikat rahmah, malaikat azab oyo-oyoan. Wah, iki tekku, sing malaikat rahmah iki tekku. Iki jenazahku
Sebab apa? Sebab wong iki sarep tobat nang Gusti Allah. Sing malaikat azab ora, iki tak genjlengi wong iki. Sebab apa? Sebab dhek durung tekan Mekah. Akhirnya teko malaikat wis saiki ngene, daripada pengkerengan saiki diukur. Cedak endi sangka omahe mbek Mekah. Sangka omahe matine wong kuwi mau. Apa cedak dheke sangka gone matine apa sangka gone matine tekan Mekah. Jane niku ijek cedak ning omahe. Tapi ana malaikat liya sing rada urik. Mayite niku disampar sithik kurang 1 meter. Akhire sedane Mekah ini kan mergo apike Gusti Allah to kuwi. Mergo apike Gusti Allah. Jadi kita seburuk apapun tetap kita harus berharap orang itu nantinya menjadi orang baik. Bismillahirrahmanirrahim guys, ngaten iki. Khairu man tashabu man yatlubuka la li syai'in ya'udu minka ilaihi. Sebaik-baik sahabat adalah orang yang napa menika? Orang yang mengharap. Orang yang berharap kepada kamu tapi tidak suatu kepentingan dari kamu yang kamu berikan. Niku gampane ngene. Kanca sing apik iku ora kanca sing golek untung sangka awakmu. Bukan orang yang mencari untung dari awak. Nanti kalau kamu sudah tidak menguntungkan ditinggal, itu bukan teman yang baik. Umumnya kita kan bersahabat dengan orang itu yang kita hitung-hitung kan manfaatnya apa kowe dadi kancaku. Ngoten. Allah ora manfaati. Kowe ora manfaati ora tau njajakke aku misalnya. Ora tau ngene-ngene anane ngrepoti. Misale umumnya awake dhewe iku nek nganggep niku kados ngoten niku. Tapi sampean justru sampean kalau ketemu dengan seorang sahabat yang dia tidak sekali-kali minta kepada kamu, minta manfaat kepada kamu. Kamu punya uang nggak mau minta, kamu susah ditolong, nggak adalah harapan apapun dari kamu. Itu sahabat yang murni. Sahabat sing murni ya ngono. Niki tidak ada lain kecuali Allah. Hanya Gusti Allah yang bisa begitu. Umumnya wong berteman itu selalu mengambil keuntungan dari teman sing dikancani. Atau setidaknya saling menguntungkan, saling memberi. Tapi sahabat yang baik tidak seperti itu. Bukan orang yang meminta sedikit pun dari kamu. Dia tetap istiqomah menjadi sahabatmu. Jadi lali syai'in yang fauka. Tidak karena sesuatu yang ya'udu minka ilaihi. Bukan karena sesuatu yang itu datangnya dari kamu berikan kepada kawanmu. Berharap kowe tak dadeki kancaku, kowe iso nulung aku, kowe tak dadeki kancaku sampeyan iso bantu aku. Iso bantu ekonomiku, iso bantu aku jadi pegawai, bukan itu. Sahabat itu bukan yang dikatakan seperti itu. Jadi kalau ada sahabat ada punya keinginan seperti aku tak konco kowe sok ben ken ngene ora sahabat yang sejati. Karena ada apa? Karena ada kepengin ada keuntungan. Kalau keuntungan niku sampean mboten enten, sampean mesti dipisah. Lah sing apa? Ora serak maidai. Ngono kuwi. Sampean ora percaya bersahabat atau kali sinten mawon. Sifat-sifat itu mesti ada. Bojo sisan lah bolak-balik bojo mana mesti ada sifat. Bojo kok ora saweh duit. Sapa diumyeng terus ngono. Itu bukan bojo yang baik. Yes, ora apa lah nggih bojo-bojonan lah timbangan ora bojo. Ya mestinya ketika kamu susah, ketika tetap dia istiqomah memberikan pertolongan. Justru pertolongan pada kamu, dia tidak mengharapkan manfaatnya dari kamu, tapi malah dia memberi kamu. Nah niku.
Ayah dievaluasi sejak ngarep. Sejak makalah sing ngarep. Selama ini kita siapa yang kita sanjung? Apakah Allah, apakah orang yang memberi? Nanti dirubah. Sama saja tapi cuma niatnya dirubah. Perasaan kita dirubah. Hakikatnya kepada Allah. Dan kamu saya puji karena perintah Nabi dan kamu sebagai perantara dari Allah. Nggih. Ya makrifat tidak hanya sekedar itu. Ya makrifat. Apabila memang itu dihayati, masuk betul dalam hati. Saniki niku banyak orang yang mengatakan kata-kata orang makrifat tapi dia nggak makrifat. Wong sing pinter nirokake omongane wong sing makrifat ning Gusti Allah, tapi dia ndak makrifat. Wis tak contone kaya dene zaman di wong wedok krungono, aku krungono wong wedok apa-apa sithik-sithik nek dianu kadang-kadang innallaha ma'as-sabirin. Dalil didalili Gusti Allah itu bersama dengan orang yang sabar. Tapi dia tidak ngerti sabar itu seperti apa. Lah wong muni sabar kok ngeluh ngomyang ku sabar model apa ya. Jadi banyak orang tahu Allah, tawakal pada Allah. Itu makrifat enggak orang yang tawakal? Ya mestinya harus makrifat karena dia bisa tawakal pada Allah. Tapi kenapa? Ketika ada sesuatu dia ijek wah. Di mana tawakalnya? Kata-kata orang makrifat dibuat perkataan orang bodoh, orang tolol itu bisa juga seperti itu. Cuma kok dalil wong alim digawe wong bodoh. Nek perkara dalil wong kafir wis iso gawe dalil kula. Iso nggawa dalile awake dhewe. Nek perkara mung lahir mawon. Soal makrifat adalah persoalan hati. Nah, terus yang kedua tadi, benarkah sampean sudah memahami bahwa napa menika jenengan sahabat yang paling baik bagi kalian adalah sahabat yang tetap menemani kalian walaupun dia tahu sejuta kesalahan sampean. Sampean mengetahui kebobrokan sampean tapi dia tetap memberikan bimbingan pada kamu dengan sabar. Itulah sahabat yang paling baik. Tidak ada lain kecuali Gusti Allah Subhanahu wa taala. Tahu beribu-ribu kesalahan kita tidak bisa terhitung dan besarnya salah kita, tapi Allah tetap menyantuni kita, tetap masih berharap taubat kita. Hanya dengan waktu yang sesingkat-singkatnya awake dhewe gelem taubat nuli mati, Gusti Allah menjanjikan akan beri taubat itu dan dimasukkan di surga. Enak mboten niku? Sama ana wong walah kali sampean menyakiti sampean. Tiba-tiba kok njaluk ngapura. Kadang-kadang sampean meneh enak aja kowe njaluk ngapura karo aku mbasan wis kere njaluk ngapura. Nek kula sampean iso muni ngono, ya berat, tapi Gusti Allah ndak begitu. Nah, kemudian ya. Napa menika? Kula sering nih. Sering arep dinengke kalih tiyang. Sering dinengke kalih tiyang yang mergo kula menyakiti hatinya ngoten niku sering. Mangke kadang-kadang dhek jeleh dhewe ngene akeh-akeh. Oke. Lajeng yang ketiga ini napa menika jenengan nggih yang ketiga khairu man tashab mayyatlubuka la li syai'in ya'udu minka ilai. Sebaik-baik teman adalah orang yang berharap tidak karena sesuatu kepentingan, keuntungan dari sampean yang saya berikan, bukan itu. Artinya orang yang selalu istiqomah di dalam menemani sampean, tapi mboten mengarah keuntungan sampean, mboten mengarah pertolongan sampean, mboten mengarah cinta sampean, mboten. Kula niku nate diseneni kali wong santri nyeneni kula niku nggih kathah. Ana rumah kula sampean mboten rumah sampean kula niku ngalem kabeh. Kula diseneni kali santri. Kula ngeten aku dongake yo ning Mekah kono. Santri niku kebetulan haji. Nggih kula dongake.
Diitung dongane setunggal 5. Sing nomor 5 niku dongane niku nyeleneh. Nyelekit. Kula dongake Mbah Kyai namung siji mawon kalian bunyai. Ngoten niku ora nyelekit niku. Donga sing nyelekite ra karuan. Wah, lah kok iso ngono nggih, semua orang itu ada begini. Alah, serang kabeh. Pokoke Gusti Allah lah teman kami yang paling baik. Pun ngoten mawon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.